wujud tipu namun alit gondal gandu mapan neng talingan agemaning para anding-anding jangkeping ibu sono moga nggih menika cendak-cendak dibawani lah iya ayo ora ngerti nek aja-aja anting-anting lah iya mbok yo mongke kan sense yo anting-anting banget jempoko tanda potong saka seliramu anting-anting dedet tresno layat banget senaksan lintang wiroku anting-anting kembang cepoko embret gantel mencok neng witing pari ali-ali dek emban kuningan manuk kemak mencok neng witing sawo jomono jomono yen ora nyanting rasane neng ati tamune luar biasa no dalem warjan full hebat matur nuwun dhateng Roland Sound System Roset Production
kembang cepaka embret kantil mencok neng witing pari neng witing sawo barapen ayo mas yo jangan nganting banget cepoko tangga motor uga tangga matur sembah nuwun kepanawas lenggah para iya. Sinta dalam bagian omong banget iya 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 oke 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 oke
kang semekang molat busanane sutra maca warna lelangan beksa oke mati sesulestyo Yo, koki kondang. Pancen kondang. Yo. Ya, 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 ya. Che, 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 che. Iya, kondang. Wes kondang ketringe kondang kondang masakane ya oi kondang kondang prabu sajine ya oi kondang kondang menarine pancen kondang yo kondang aku pancen sayang rokok di kondang aku pancen seneng mergo atiku mareng nikmat masakane pancen rono liyane akeh pilihane kondang kedike yo aku pancen sayang rokok di kondang aku pancen mergo atiku mareng nikmat masakane pancen rono liyane akeh menune kondang kedike tak gelap ketuta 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 kopi kondang lokal Saka beli suka bumi Cepogo koning napa? Mas Joko lho Melok tenan iki. yo yo kondang wes kondang ketringe kondang kondang Mas Joko ya oi kondang kondang Prabu Sajine ya oi kondang kondang benarine luar biasa ya kan yo Melok tenan iki. aku pancen sayang rokok di kondang aku pancen seneng mergo atiku mareng nikmat masakane pancen rono liyane akeh pilihane kondang kedike yo aku pancen sayang rokok di kondang aku pancen seneng mergo atiku mareng nikmat masakane pancen rono liyane wayu-wayu Wayu benarane tenan. kondang kedike gandeng-gandeng Prabu Sajine kondang kedike Mas Joko juragane kondang kedike kopi kondang
Masuk. Dina minggu sing tak tunggu Kowe ngajak kowe ngajak neng tawang baru nganti lingsir rengenge ana kene aku nunggu kowe SMS ra balesi yen tak telepon malah kok mateni mangkal aku yen kepethuk yen kepethuk irungku pasti tak jiwa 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 lali janjine tandane alasane sapa sing ora gelem adung dandan kadung tatan kowe ora takon cancane kowe nang ngendi kelakatmu sajan nyubriyani atiku sujana kowe kancan karo lanang liya so so yo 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 dina minggu tak tunggu kowe ngajak nang tawang mangu nganti lingsir rengenge ana kene aku nunggu kowe yen kepethuk jiwa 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 lon-alon iya kaya doyak apa watuk barang ya oleh makane nek diparingi es gitu go mulih kaya membengi kae main nang nggon reokan wah di lagune ya kuwi di rock and roll koprol-koprol watuk to ayo lali janjine tandane alasane sapa wong sing ora gelem tatan kowe ora takon cancane kowe nang ngendi kelakatmu sajak nyubriyani
si oto kapati kamang suci sedanan wanan nafsu Ayo kok mah kaya kirik mbau. Tapa brotong. Modal aku ing Mandarin ya nak. Mandarin dan Mandarin ini jangan nganti tuntas. Nganggo kirek-kirek. Kok kirek-kirek piye to? Yo kaya nek Piai Kakung nek pipis nganggo obat. Apa obat? Obat tapit. Kok ora. Ijo. Resik. Lah enau anake senggaan. Au, apa nang kono reneng asu rak ya eneng. Eneng no. Eneng. Tak yo anu lek perak yo kulino to lek nang video Mandarin kan. Iya, iya. Au, ngono ta? Heeh. Au. Iki anu Pak Lurah Sumbung ngono kemekelen karo Au nek. Ikan eli-eli kae. Lah nek asu Mandarin rak ya rada halus. Iya. Au, ngoten nggih, Pak. Iya. Nggih. Dipun lajengaken. Lanjut. Kaya ngene lakonku. Yen pancene dipisake gawe kelok ati salase. Dundi rasa
Audio Sound System. Roset Production. Bareng saiki ketemu Kutang tansah bisa lestari karepku rasa tentrem angayomi
Lawangku senep kakean rujak, lawangku menep ditombo luwak. Aku nginep ana ling ngajak, dene ketanggep bejaning awak. Ngono rak cumaku yonan dik. Dominotis yang bendol bojone loro rebutan kunci. Nduk Sita. Iya, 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 para tamu maksud sarengan para kadang ngudi rasa ingkang makarya sareng kalian Roland Professional Audio Sound System ugi Roset Production. Ra gelem potong selawe. Ya. Aduh, akang. Abdi lebat narosan tak tiang genah.
Nggih.